kuwi dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. Setunggal lagu minangka merwakane giaran Panglipur sareng Black Audio Music Entertainment sing dipandhegani Mas Rudi ing dalu sak menika nerasaken pedamelan siang wau. Derek ngisi kekosongan katur Panglipur kagem para rawuh para pilenggah para bapak ibu tamu undangan ingkang dhateng kinurmatan tamtunipun anggenipun samya mangayu bagya jumurung donga pangestu wonten ing pidalame Bapak Purwoto tala Ibu Asmina anggenipun ngawontenaken bahargyan adicara syukuran wali matul khitan ngislamaken Mas Bagus Sakti Bestara nggih. Mugi-mugi karena donga pangestu panjenengan kalau dengan waktu panjenengan ndadosaken amal kesayan serta berkah kita sami Allahumma amin ya rabbal alamin. Satu ya siji-siji apa bareng ya? Ya siji-siji bae. Ya. Menjadi penasaran kok karo sing kelambine kota-kota kalau sing mantan nganggo ungu nggih. Sareng Mbak Lengger bintang tamune saking Lumbir napa nggih? Oh Adisara pindah mriki sampun nggih. Monggo wonten Mbak Wiwi Setiaji katur Panglipur sareng Black Audio Musik Udu Dulu.